Bunda. Bu Haji semuanya monggo. Yuk, cahaya muda. Asal. Nangis sakjroning atiku. Mama Damar, Bunda Satria, Ayah Okta, Bunda Agus, tak suwun rino lan wengi, Pakde Supono. Asik. Gusti cepeti sok pananggomu bali iso kumpul kaya ing une sayang muda. Bunda Cahaya monggo. Yo, boleh joget monggo yo, ben rame yo, ben rame. Bunda Okta yo. Ayo Bunda Okta boleh yo.
Ampun, Ibu siapa tadi Bu Cahya? So. Ayo. Oh. Riko. Yo. Bunda Okta dek kono dek. Bunda Okta. Lah iku isen jroning pawan. Yo. Sing kudu taat ayo
terakhir Mbak Pep. Anjing rentengi wedoan nggih Pak nggih. Siap. Hai. Minum Oskadon SP. Iklan. Mas, minum Oskadon SP. Aku lali Mas liriknya. Oh, yo. Oh, monggo Mas. Mas Yahmon dan rekan-rekan. Mas Gonjo, monggo Mas. Mas Gonjo. Pak Pono monggo lho Pak Pono rombongan Pak Pono. Mas Gonjo. Ayo monggo rombongan pasukan Batik. Monggo dan rame yuk. Ayo Mas Yahmo. Selak bubar. Coba sawangan Mas ngarep purilan iringan anggonku dandan apa ana sing kurang coba sawangan Mas anggonku iki wedaan akene yo Kang Mas kok isih seneng keluyuran Aja gampang nesu. ayo monggo lho Kok aja gampang cemburu. Tresnaku iki hanya untuk dirimu. Enak. Ra ono wanita liya. Agak coba mong sliramu. monggo Mergo sliramu selak bubar pancen istimewa bagiku. Asik. Pak Midi, wilujeng sontan. Pak Midi, Bunda. Yen pancen mengkono dik, aku manut nggih sliramu. Apa sing tak jaluk sing gedhe pangapuramu. Yo. janji sing Bablasnya podang kuning dari Bapak Midi nanti ya. Makasih Pak Midi nggih. Sekalian kok. Ayo. Aja gampang cemburu. Tresnaku iki hanya untuk dirimu. Kono wanita liya dik, akeh coba mung sliramu. Mergo sliramu paling istimewa bagiku yo. Ayo
gedhe pangapuramu. Janji sing Podang kuning ya Mas ya. Pak Midi badhe nyekar. Sembah nuwun bunga-bunga surganya semoga berkah barokah. Amin. Niki nggih bos kula niki, Mbak. Oke. Pak Midi. Ayo monggo, Ugi monggo. punya. Monggo. Pak Pri monggo. Op. Aman ning omah wis ora krasa. Luyuran anggun Yo. Wis. sayang. Mubang-mubang meter anggon gunggoleki. Norak rasa esok awan nganti bengi. Ayahku. Ibunya yang sebelah ibunya. Sasi Demak. Udah, Pak Midi. Oh Ibu. Bu joget Bu Midi, monggo. Yo.
Habis sesi deman nanti kangen yang hati. Sesi deman. Niki Pak Didi berkacamata juga. Ngersake napa Pak Didi? Bojo loro, Masya Allah. Bojo loro. Kok ya padha tukang kendange lho, pengene bojo loro. Kono aku loro isano. Oh, ora to lah piro? Telu meh telu. Oh, meh telu nggih. Pripun Pak sampun niki? Mangke wonten Pak Didi yang berkacamata menika ngersake bojo loro nggih. Mas Didi nggih. Nggih. Menika tasih kagungane Bapak Midi. Nggih, Bapak Midi. Tetangga nggih. Urip ana kutha gedhe duwe aku koke omah sing isine apa-apa bablaske kangen ning ati nggih Mas. Sesideman mesti kasebat Kangen ning ati. Mas Yahmo, monggo. Monggo sing kagungan kangen ning ati. Iya. Monggo Pak Didi joget. Ibu, monggo. Bapak Midi matur sembah nuwun. Kangen sliramu Thank you.
lho Ibu. Hae. Dadi perkewo lho. Alhamdulillah. Sur. Sik Mbak, sik Jose. Nggih. Pak Supri. Pak Supri. Nah. Oh, alhamdulillah, masya Allah. Sembah nuwun. Sur. Berkah selalu nggih Bu nggih. Ibu matur sembah nuwun. Bos Okta. Oh, beri dereng sik berarti ya. Hae. Lah ya. Hae lho Bos Okta. Sur. Mbak Yati, Mbak Nggih, Yati. sik. Pak Nggih, Midi. nggih. Berarti Pak Midi. urut berarti Iki nggih, Pak? ngagem hae, Pak. Urut. Hae, Pak. Nggih. Hae. Oh iya. Mas Didi ngagem hae mboten? Belum, Oh, sudah. Mas Didi bojo loro tetep, heeh. Sewindu sowe lawase kowe lunga pamit karo aku wong ayu kepujanku ati susah mung kangen sliramu Rena wangitaan nunggu kowe bali Bu Satria belum Bu Satria. kangen ora bisa mari among sira kang bisa ngambani Tunggu. Ini pada buka tas ini. Oh, yang satu ngambil handphone. Jenengan buka tas aja. Belum Mbak Pepi. Oh, belum. Iya. Ibu mau ngapain, Bu? Buka tas, Bu. Oh, mau nuker. Oh, mau nuker, Bu, boleh. Ini yang biru soalnya tuh keren, yang merah ya, Bu. Oh, biru dua. Oh, yang Boleh. biru 2. Jadi merah 2. Nah, Oh, begitu Mbak ngeten. Pepi. Siap. Nah, iki Oh, ngeten. Alhamdulillah. ya. Makasih, Bu, Oh. Matur sembah nuwun. Sing kono Nggih. urung sur. Oh, kene sur sik. Sabar to Bu Pe. Oh, tuker Oh, lagi. tuker lagi, Bu. Ya Allah, money changernya sambil keliling ya. Ini berapa? 2. Nggih. Nah, nggih. Lah nggih, sampun Ini- ditukar, Pak. Niki HE-ne. Ini HE-nya belum, Pak. Iya. Belum. Perkataane anak-anaknya. Penyanyi Iya, kan belum. mau, lagi, HE. penyanyi kan mau sarsur-sarsur wae lho. Terus sing iki urung. MC-ne blas ora sur ke, Mbak. Oke. Bu, maaf Bu. Iki wayahe HE jenengan urung MC-ne HE. kan mau langsung makasih Bunda. Bapaknya belum, bapaknya belum. Oh, Bapak. Bapak. Pak Supri, oh sampun. Sono ya? Iya. Kowe urung. Malu. Oh, wis kesel. Makasih oh. Lah kowe nyapa MC-ne dek? Nyapa? Lah aku kan mau sing lekasi lho nyang penyanyine sarsur-sarsur lho. Lah kowe ra nyanyi. Sik. Kowe ra nyanyi kok njaluk Aku ndonga. Ndonga ning mburi ya Pak Iya. Supri nggih. Pak Supri. Muga-muga Pak Supri sehat walafiat. Amin. Pinaringan wahyu kesehat bagas warasan. Amin. Sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ibu selamat dulu Ibu. Oke, mau toh?
Ya sing dendam malah kene iki. Dadi ora sel. Sing kene Ora dendam. sel. Kurang. Lanjutkan Pak, monggo Pak Yahmo. Nggih. Aja sopan lawang Pak Pepi. Supri. Makasih Ayah Supri ya, makasih. Supandi ono ing sisih. Yo. Cahya ngono. Ada bojo loro, ada perahu layar. Saya muda. Sowe sowe lawase. Enak ya, Dek. Sokok. Wong ayo kabojanku. Susah mong kangen sliramu. Pak Supri. Pripun? Ampun. Dilanjut napa meleh? Misalnya bablas perahu layar terus bojo loro ora apa-apa ya, Mas? Orang enak sepuluh lagu Oke, ya. pakai perahu layar. Oh, ya, ya. Oke. Oke. Perahu layar bojo loro buat ayah Oke. kita Pak Didik nanti. I love you, Pak. Oke. Aja sopan Yo. lawang Oh ya. Perahu layar dulu ayo. Layu ora suwe kono bali. Ayo, spesial perahu layar. Manding ono ing sisih. Ayo, Dok. Ayo. Yo. Ayo. Mas Irul, Pak Irul. Nggih, monggo. Oh, sing nika, Dek. Nika Pak Irul, Mas Irul. Nika Mas Irul. Ayo Mas Heru. Yo. Pak Didi ikut joget dulu monggo, Pak Didi.
Mas Irul yo. Sudah. Yo. Yo. Wasik. Yo. Bojo loro. Mas Heru. Abang biru loro Mas Awakku
jepit lepas jepit lepas jepit oh hey ha ha Terima kasih banyak. Alhamdulillah buat beli marjan ya, guys. Monggo. Loh. Ibu, monggo. Ayo yo. Wagino. Sujiati. Ambu seliramu sing tak tresnani rena wengi mong tak impi-impi aku ora bisa lali mong seliramu iki juragane bose Pertamina. Anje, sampun mugi wae. Wen ben ngisi matur Pak. Ning ngopo sliramu tega ninggal aku kaya tanpa gunung atiku karena Gustiku seliramu sing tak tresnani rena wengi mong tak impi aku ora bisa lali mong seliramu papujan ning ati latihan sepisan ketemu
Sujiati. balimu Seliramu sing tak tresno sireke wong liya aku wis kebacut tresno nanging atiku digawe lara tak kenal bose yo tak kenal maka tak kamplang sayang oh tak sayang Tio Sendiko dawuh lah Kak. kok penak Oh, kowe. lanjutkan. Bos Bos. niki bos-bosnya yang mana lagi yang dereng oh nggih siap mugi berkah kayak niki anu dik di meneh oke matur sembah nuwun nggih. bosnya niki lagu apa bos Garwane wong liya nggih oh nggih Ajeng. siap Ibu, aku Oke. di sini aja Pak No. Cik Minul Judulnya Hawanya vokal. enakan di sini kok. Bos Giarno mengke Deket sama ditenggo ibu lagu tuh hawanya adem. Bos Giarno ditenggo mengke dahar nggih dahar Nggih, dulu Ibu, niki Om Wagino. niki anu dik Sujiati Nggih. Wagino Wibowo. bos apa ada Asik. to Mana? Ibunya aja dulu Pak bos Wagino. niki jauh-jauh dari Bandung Jeh. selamat sore lagunya apa bos mohon izin oh, mau dangdut boleh Pak Wagino. mau lagu Pasundan boleh maaf ya Ibunya mau ngasih dulu. Ya. lagu Padang boleh Boleh. Padang bulan penek no Sini Pak Wagino. Nah, salaman sama Ibu dulu. Bu Calim Iya. makasih Pak Supri Ya, makasih, Calim Bu. Salim gah aku Salim rada birune Orang ngono Pak Wagino. Aku di sini sama deket sama Ibu aja. bodo amat Hawanya adem. ini bos dari Bandung Ibu. dulu dipertanyakan lagunya apa Pak mohon Wagino izin sama bapaknya, aku sama iya ibunya. lagu Pasundan boleh Oh, gitu. oh boleh dengan ibu siapa bu bu Bu, tuker dulu Pak Wagino. Hitung dulu. Tuker dulu. Oh boleh Oke, sini siap. bu. Oke boleh. Ya Allah bapak kula arset Oke siap. Ya Allah Gusti Pangeran. Heru. Neng apa sliramu teko Tinggalanku. tinggal aku kaya tanpa gunung atiku Gustiku nyuwun ngapura Denol dalam tetap yang swasta yang laku ya toh.